Guys. Metik rambutan guys. Rambutannya pada ning dhuwur kalebeh kalau guys, kalau codot meneh kalau guys. Kilo guys, penontonnya bio oke omong guys, omong tok kalau. Kilo guys. Aja sing ceplok anake. Sak gambar. Tenan gambar ora kena. Piye mak iki? Dah. Iya, Pak Lek kudune nggarap gantol, Pak Lek. Salah melu. Iya, pikirku kene asal mulai tak ngenyehi.